Ceritane wayang Jawi nong rojong salengko dirojo arane gawe keker nyolong sinta anom mancang cotumandang ngaling kowe dadi awu kobong gedhe jroning pra ceritane wayang raya ora ing rokoro alam kotiro ratu kuto rawono gawe keker nyolong dewi sinta anoman kebute soan paman sinto dijamule konangan ing graje telan pake ning anoman ora wedi kete wayang Ramayana ing negara ngalang kanthi raja ratu kutha Rawana raja alang gawe keker nyolong dewi sinta anoman si keker putih paman sinto dijamule konangan ing graje telan pake ning anoman ora wedi kete
matang kang sami dateng ambil tekani batan kula wutet kemang malang malang ampun nanto sami cingkrang makin munda masang orang antar kula cuma dengkang samyo mirsa kakung putri sapa muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun tulung pangapunta kula niki lare saking cita-rita sedaya kang samyo mirsa sampun wonten saking Allah mring kawula sedaya najan kula rupa Allah nanging tasih para nira najan kula rupa Oh.
senoko ilang putra. Opo pancen pacoban nurip iki siramu natoni atiku. Apa tenan lakon sene tak tonggo Sahabat putri.
ketemu koyo sinan dal atiku lotu metes ngalas ikutiku yen pancene ora
Diamar apa lile buyar apa gawe nyawang teka oh.
Jepiro.